Menungso ratanan saya ngece marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewahi-wahake marang Nata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iku entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Gaya tenan iki. Cah iki len nggawa sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe dong ngapa kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Batara. Ya jagat pangestu kono. Menungso ratanan saya ngece marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewahi-wahake marang Nata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iku entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngewahi Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara kademel. Lakon tak ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane. Saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kaliyan Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan menungso ora tatanan. Lah apa ora ngewehake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora bulandri emut ora. Koko Prabu Landremu sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong dan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe weruh Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mewa? Bagong kok
Iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sukmana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat waisaning Bathara. Bathara waisaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe Bali. Iya. Basa, aku ratu gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis ngaten ki mawon Kawa Prabu. Wah, kowe aja manut. Kawa Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti. Iya wonten Karangkadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Kawa Prabu? Iya, Kresna. Ing Sri Baladewa Narpati Tuwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratatanan malah suluh bareng. Kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Deng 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 cucak. Prabu we gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyuhe kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun presti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken oh Prabu. Antarja wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antasena. Piye, Pak? Anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsaning wong tuamu.
Dina samengko tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk. Wonten menapa dene Paduka Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kantong bolong. Petruk wis wani karo bapakmu. Petruk wis wani karo wong atuh Amunjadipati, malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan mung batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk. Ora iso ngaturke Petruk ana ngarsane wong tuamu, aja takon dosa tak deplok siramu. Mriki ngestakaken dawuh. Pandharja wonten timbalan. Goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Mriki ngestakaken dawuh. Antasena, piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja sago goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusikake, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk kuwi. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendara, abdi sing bangun miturut karo Bendara. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk mbelani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Darawati nggone Ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Mamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula Sawujajar. Wis mangnyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajahe ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu. Wekasan Sedewa tak tundung. Petruk sowan ngandhake Semar loro, monggo Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe. Gandeng Sedewa ora ana. Petruk muring-muring. Petruk nesu karo aku, Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu. Mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku. Cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinamu Antasena. Sik, Pak. Perkarane ngono kuwi. Ya. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe. Kok sik ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulina mikir. Aku kulina gelar, kulina gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti mbelani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Klimasada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Darawati ke Taman Pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Darawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Darawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan
Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Ning wis tak antepi, nek nganti do wani njata si Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk. Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro, ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate gendong karo Petruk, tau tate dikudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Garot, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae yo dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pangapunten Rama Kyai. Nyuwun pangapunten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun pangapunten. Antarja mangkat, nyuwun pangapunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena, paripaksa kula dinten sakmangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, areng apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsuh karo Petruk. Kono jajal. Aku rasane ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalahi karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk arep Panakawan kawe dewa Ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo, satriya kondang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung wesi, ning Petruke ngembane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyango. Nek arep mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk kae ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang go lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora usah wedi, kuwi anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten, Antarja nyuwun pangapunten. Wah, Petruk alabrake dhewe. Nek ora di ngono kok karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedosan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning durung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapa Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapa Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Ya Dimas, malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara, kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa, tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Antarja. Yo, aku manut Dimas Antasena. Yo, melu aku, Kang.
Kajarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta Wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Dadan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimaning urip mudhar watur. Neter ketrimaning urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimaning urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki merga saka kersaning sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu wae kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur Pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudhar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Sidede blegobodaba. Si blegobodaba, sidede blegobodaba. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming mudhar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Ora gendandapan. Mula malih kok. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel.
Ya mlayu to ya. Yo. Mlayu endi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Ah, modar tenan iki. kowe ngapa e? Kowe ngapa? Halo. Mlayu endi? Rono. Ati, Gong. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Giatut Kacantarjantasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kacantarjantasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cetok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha le petuk. kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar kowe. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba ora. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendiya minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah aku ki mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngerincung sikile. Modar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garkaca Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo
Bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaja, Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lare nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kowe aja ngeyel kok tapuk lambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing sok liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Wala, ndak tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung jukuk. Wo. Oh, mbiyen ki njukuke wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Wo. Oh, mbok kandhani. Anggere muni mane Gatotkaca. Nanggre dalange Anoman. Dalange Sapa? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggugu ana Baladewa ngembane mati glenjang ning kono. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil Tenggul mlocot. kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Tek sapa iki, Mang? Tekmu. Aku kok pangling ya. Karo sae dhewe kok lali. Wis suwe ra kok. Pangling aku. Wis ndak kok kian ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih.
tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya nyasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking ical wujuding Lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara kleru Tru Nun Gong Nun waduh lehku maca mantram sajae kleru sing karepku dadi Baladewa iki Bagong lah kok malah Baladewani Petruk pun mboten napa-napa sakanane mon ora delunggung isara ni Bapak Werkudara lugu dhuwur aku wis mari Tru wis ora Bagong wis ora Bagong kuwi to aku wis Baladewa iki lho, sandhangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ra iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale modar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara sudet. Aku dereng mlendrong. Apa nek sudet kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ora mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanana ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina meng kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah, nah wis wang, wis aja dowah-wahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong.
ngundak ketara. Ya, ke ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwat aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong? Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kowe ora usah omong ngundak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Antasena kaya iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Tro. Telake mingsle. Ini waro gede ora bali-bali. Loh, iki ana Baladewa karepe iki. Panus maning jajalan iblis lat. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lha. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur-ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petruk iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petruk. Iso nyuara padha karo Baladewa Petruk. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora usah dadaku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati dening aku. Ha, mati dening iblis lalat menungso tataran kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya.
Ayo we dudu Werkudara, aku Werkudara, dudu Werkudara wae edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aning asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati ndugamana kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Mara to kae sawangen. Menika satunggiling lampaning ngedapi-dapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah. Lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng lampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungara. Wonten menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk ta. Petro. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Merga nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki.
rugeten jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo Setyaki. Sawi kula ndherekaken ora Bu. Terus menyala sekolah. Wah, Setyaki aja tuh bisa kemat. Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnani marang Diabanon Cinawi. Oh Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari para panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sareh. Wah, ora iso. Sareh. Kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku turu tak idake sirahe. Kresmin Kresna, aja mbok pisah. Laitae men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok Prabu aturi sabar. Ing atase Purna Kaki Nalendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembali Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku.
Petruk apa dudu? Dudu. Senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangene kowe isih milih kaya Suden. Lho. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kagang nih. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Wi Petruk wi adilana wi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sik to? Si Adi rak lagi wenem ras kono Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik? Kok sik lak? Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mono. Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Kyai Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo Pustaka Jamus Kliwasa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik? Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Kliwasa do ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno sae. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mantura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe Nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye Yai? Lho, diapure. Weh lah, nonyo aku. Kok Prabu sampun. Kok anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe kok piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Bola cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku.
Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengel. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Plata Majati, waluyung ngene nandhang roga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponakan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadeke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono, aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik. Tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klimasada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dum wong loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kestik. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih caopan e. Wis padha mangkat to nggih ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono nggih.